sing gedhe ngapuramu kang mas papujanku jejantong atiku sambungku mung cintalu ngrupeta sarengmu kelawan garwamu kang mas kang mratitisake mure lestarine ape pirantine tan ana ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung bayangke ramu ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki apa tenan sida dadi telu tak kanthi ndika apa gemati mendah paya yen to sida urip lan nyandika mesti bagya mulya njur lair putri Sulistya terus bisa nyuwara ndika kadung sranta atur nuwun.